numpak bis. Iki arepe di Jember. Kok gak penak ya topian sik to. Iya iki ya ampun Gusti, ngapunten jahi menika. Wis nenek-nenek. Kowe roh iki lho. Nah. Lek wong rambutnya enek ngene iki berarti ngono kuwi ya nenek-nenek to ya ampun Gusti, ngapunten jahi menika. Lah nek rambut putih jenenge nenek-nenek. Anu sepurane iki mau lagi apa kuwi terjeda ada mbakku yang paling ayu dhewe telepon. Iki nang Tawangalon gak iso langsung kan ya. Kok sik iki ditarik karcis. Oke. Nenek-nenek ini jalan-jalan terus iyalah. Kowe pengen jalan-jalan ya karo nenek. Tak jamin kowe mesti bahagia lah karo aku. Bahagia tak gledeni tumbal. Numpak bis. Iku mah sing ngeterne, matur suwun, orang baik. Lho guys, jalan-jalan iki dadi aja megawe tok. Tenan, aja megawe tok. Duit mau jamur. Genan mlaku-mlaku kaya aku ngintip ben kisisan. Ben kisisan. Untukmu sing ben kisisan. Boh lah. Ini saya ketemu bola saya kasih ke sepeda termasuk ini kemudian saya ketemu Tawangalon ini dah Tawangalon jajah saya ketemu cah loro dari Sabas udah bayar lah wong bisa kebek wong padha ngadep kok. Lah aku yang ora nomor loro ya. Mau anakku kok klereran nang gone kursi kiri ya niku lah. Kebek kuwe wae wong sing ora numpak. Full bengi kuwi. 150. Kencang apa anu? Tawangalon apa kencang, Pak? Tawangalon. Oh, gak iso langsung kencang. Wah. Gak iso. Ora gak iso ngono ya, Pak ya? Dari itu menyang dilewati balwat kencang. Oh, ngono. Oke lah. Itu kencang. Itu, Pak. Matur suwun ya, Pak. Lagi sih, Pak. Kayak kenang-kenangan, Pak. Oke, kayak kenangan. Iya, ya ben ngerti lah aku ki nggawe karcis. Mari gak digawe karcis. Gitu. Iki lho, aku bayar karcis karo Pak Kondektur. Medun Tawangalon, gak iso medun kencang. Kok dadi golek bis jurusan kencang. Matur suwun iki lho. Kowe sing ora tau numpak bis iki bisku jenenge bis Akas. GAC resik. Nah, kowe sing ora tau numpak bis ning Jawa, liburan lah sekali. Ojo ndek alas ya ampun, ndek alas Gusti. Aku itu mau alas ning kutho gumen lho. Ning alas gumen ya ampun Gusti. Anakku dolanan HP kalau. Oh, wis sini HP-nya mak pegang. Kalau ora dicekel HP-ne dhek ketuhan plontek ning ndi. Popo ta? Popo sudah? Ngantuk wong awan. Sini. Masih jauh. Matur suwun. Semoga puji syukur pengayu bahagia setengkara kunjungan saya dumateng dewa-dewi para leluhur matur suwun aku iso teko kene iki perjalanan adik Jember selamat sehat awake karo mbah putihku iki mbokku sing paling ayu mbokku kuru nih mari kena radang guys anu radang iki kan nggih ngurune wong to ora iso mangan dan piye-piye karo mbokku anakku iki ngantuk guys iki murung mangan kok larane wong tukunge kok keluwen we lah wis biasa mbokku lho ya piye sedina suwengi sedina sampai bengi kuwi kluyurane sampai kudanan karo anakku we delok ngene bocah-bocah to piye bulan tahun ra cetuk dadi ya wis yes, lapis biasa mangan teratur kadang kae. Dan mbokku ya melu mangan.
Tapi ya pengen cedok bode-bode nih wis ben lah setino. Wis esuk dipuane nih jemur mangan. Karo mbokku sing Mbak Ayu dhewe. Badrek petang puluh pitu. Iki kok teko ora sampai ke Tawang Alun. Oke, terima kasih sudah menonton live saya. Sehat selalu kalian di mana berada. Bye.